Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa ahsanal hadyi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuha fa inna kulla bid'atin dhalalatun. Bapak saha ibu jamaah pengaosan pendopo Al-Hanif ingkang dipun rahmati dening Allah taala, nerusaken pembahasan kitab Tafsir As-Sa'di utawi naminipun Taisir Al-Karimir Rahman, bahas surat Yasin ingkang wonten ing dalu menika tumukane ayat ingkang nomor 30 nomor 28 nggih. Tapi saya sangat menawi kita waos bab kaitanipun wonten kalian ayat ingkang saderengipun kita waos ayatipun mawon, lajeng tafsir pun kita waos bibar niku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jaa'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Lan teka min aqsal madinah, saking ujung kota, rajulun yas'a. Kalimat yas'a niku gagi-gagi cepet-cepet. Ketika dia tahu utusan Allah Ta'ala didustakan, maka ia bangkit karena ia beriman namun menyembunyikan imannya. Bangkit memberi nasihat kepada kaumnya dengan ia katakan, ya qaumi tabi'ul mursalin, hei kaumku ikutono para utusannya Allah, aja malah menentang. Ayat 20, ittabi'u man la yas'alukum ajra, ikutono wong sing ora njaluk upah ing dalem dakwai. Wa hum lan wong-wong mau iku muhtadun, orang-orang yang terbimbing. Karena mungkin orang tidak mencari upah, tapi ia dalam kesesatan, mungkin. Tapi dua unsur ini adalah hal yang dengannya mengharuskan seorang mengikuti dakwahnya. Satu, tidak meminta upah kecuali kepada Allah. Dua, ajakannya adalah ajakan kepada jalan yang lurus. Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Ya, pernyataan piyambak niki ndukung dakwahipun para nabi. Wa maliya, lah nyapa aku kok ora a'budu ibadah alladzi fatarani, marang Allah taala zat sing wis nyiptani aku, wa ilaihi lan mung dumateng Allah turjaun, sampean kabeh den balekne.
Artosipun piyambak niki nyampe nih, saya tidak punya alasan untuk tidak beribadah kepada Allah. Ya. Nah, a'attakhidhu min dunihi alihatan. Ono to aku bakal ndadekne liyane Allah alihatan sesembahan. Ya. Iyuridni rahman le Allah ngersakne bidzurrin. Le Allah ngersakne aku bidzurrin kanthi kemudaratan la tughni anni syafa'atuhum. Sembahan-sembahan liyane Allah niku ora iso nyukupi. Napa sing ora iso nyukupi? Syafa'atuhum, dukungane. Sebab boten bakal manfaat syafaat kejawi tiyang ingkang dipun izinaken dening Allah. Ya. Sebab boten bakal manfaat syafaat kejaba kangge ahli tauhid. Wala yungkidzun, lan yo ora bisa paring keselamatan. Lah apa gunanya saya ibadahi kalau dia syafaatnya tidak berguna? Ketika aku ditimpa mudarat pun juga tidak bisa menyelamatkan. Wong niku ngibadah tujuane loro, Pak. Siji, gayuh napa sing dikarepne saking manfaat, loro bebas napa sing diwedeni saking mudarat. Nggak ada tujuan yang lain, baik di dunia ataupun di akhirat. Nah, ketika semua selain Allah itu tidak memiliki sedikit pun manfaat, tidak juga punya kuasa untuk menyingkirkan mudarat, berhakkah mereka diibadahi? Jawabannya adalah mereka tidak berhak diibadahi. Inni idzal lafi dhalalim mubin. Lek aku ngibadah marang liyane Allah sing ora manfaati, ora iso bebasne saking mudarat, berarti aku lafi dhalalim mubin, ing dalam kesesatan sing nyoto. Ya. Di dalam hal ini dia sadarkan kepada umatnya. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Nah, ketika berdakwah semacam ini tetap tidak diterima, akhirnya dia menampakkan keislamannya. Inni amantu bi rabbikum, aku beriman marang Allah. Fasma'un, rungokno he kaumku, aku ki wong iman wisan. Ketika ia mengatakan keimanannya, kaumnya tidak membiarkannya, kaumnya membunuhnya. Ahli batil kan dhisik ngoten niku nggih. Ya, nggak bisa membantah pakai akal, okol sing maju. Oke, demikian. Qila, saat itu juga Allah Ta'ala memerintahkan malaikatnya untuk mengatakan kepadanya, udkhulil jannah, mlebu swarga. Disambut. Ya qal, lalu ia katakan, ya laita qaumi ya'lamun. Duh, sekiranya kaumku ngerti. Bima ghafara li rabbi, kelawan ampunan sing Allah Ta'ala paring nih marang aku, wa ja'alani minal mukramin, lan Allah dadekne aku termasuk wong sing dimulyani. Ya. Wallahu ta'ala alam. Kita waos ayat ingkang nomor 28. Nggih. Qala Allahu Ta'ala fi uqubati qaumihi. Lajeng Allah Ta'ala ndawuhaken fi uqubati qaumihi, ing dalem azab dumateng kaumipun, kaum yang mendustakan. Sudah sampai peringatan, sudah sampai utusan, sudah jelas bagi mereka dalil, sudah terang benderang bagi mereka bukti, tidak ada alasan bagi mereka untuk tidak beriman. Seandainya tetap tidak beriman, maka mereka berhak untuk mendapatkan azab. Qala Allah Ta'ala ndawuhaken fi uqubati qaumihi, ngenani masalah azab ingkang Allah Ta'ala bakal turunaken dumateng kaumipun. Wa ma anzalna ala qaumihi
wa malan ora angzalna sun nuruni ala qaumihi ing atase qaumi mimba di sak bungkure matine tiang sing paring peringatan kala wau min jundin saking bala tentara minas samai saking langit. Ai maksudipun ma'ihtajna kita orang butuh nih annatakallafa kok repot-repot fi uqubatihim dalam mengazab mereka. Ya. Fanunazzilu sehingga ning repotne kanthi nunazzilu kita nurunaken jundan minas sama pasukan minas sama saking langit liitlafim kangge ngresiki tiang-tiang sing gorohne utusan ingsun. Orang yang mendustakan seandainya dihancurkan pas napa pas? Pas. Pantes napa pantes? Pantes. Lek Allah Ta'ala menghancurkan mereka yang membunuh Rasulnya, membunuh utusannya, mendustakan para nabinya, kira-kira Allah zalim apa mboten? Tidak. Bab Allah Ta'ala ndawakan wala yazlimu rabbuka ahada. Allah niku mboten mungkin berbuat zalim dhateng sinten kemawon. Anane Allah Ta'ala paring azab dumateng para pendusta niku wis sak wajare. Ya, sebagai hukuman yang setimpal dengan perbuatan mereka. Ya, makaten. Wa ma kunna mungzilin wa malan ora kunna sapa kita iku mungzilin bakal nurunaken. Allah enggak bakal menurunkan pasukan dari langit untuk menghancurkan mereka. Dan tidak ada perlunya itu. Kenapa? Dipun jelasaken ngriki. Li adamil hajati ila dzalika, sebab ndak enek kebutuhan untuk itu. Wa'il wa azamata iqtidarillah lan mergo saking gedene kemahakuasaane Allah. Wa syiddata dha'fi bani adama lan banget lemahe anak Adam. Mergo anak Adam niku lemah sekali, sangat lemah sekali. Enggak perlu diutus para pasukan Allah Ta'ala, para tentara Allah Ta'ala dari langit untuk menurunkan azab, tidak perlu. Ya. Wa annahum lan sak temene sing jenenge menungso Bani Adam iku adna syai'in barang sing paling sepele yusibuhum sing ngeneki mereka min azabillah saking azabe Allah yakfihim cukup. Jangankan azab, ginjele dititipi watu jilingi Pak. Jare sapa? Lah iki lho pengalaman. Empedune dititipi watu, bae yo pontang-panting. Saluran darah disumpeti halah drenginging. Menungso nggih. Barang sepele nggih. Sepele sangat. Dadi menungso ya ora pantes sesongar. Lha wong dititipi watu cilik jilingi jempalian. Sebab sedaya posisi wong nek pas lara ngoten niku ndak bener. Nah, wallahu taala alam. Sehingga Allah Taala tidak perlu untuk menurunkan azab. Dengan menurunkan para pasukannya, digeruduk malaikat, tidak perlu. Ya. In kanat ora ana makanat uqubatum ora ana cara mengazab mereka illa kejaba sayhatan wahidatan sak bengokan. Ai maksudipun sautan suara wahidatan pisan tok. Takallama sing berbicara bihi kelawan swara niku wau ba'du malaikatillah sebagian malaikat Allah. Ndak perlu kabeh bengok, malaikat sitok ae cukup. Fa idza dumadaan hum utawi wong-wong mau fa idza dumadaan hum utawi wong-wong mau
iku khamidun. Fa idza tumadaan hum wong-wong mau iku khamidun, mati ngadeg ora iso obah. Dikatakan di sini. Ai maksudipun sautan wahidan takallama bihi ba'du malaikatillah fa idahum khamidun qad taqatta'at, wis pedhot kulubuhum, jantunge wis pedhot, berarti serangan jantung. Menusane pripun? Modar. Nggih. Fi ajwafihim, ning jerone dadane. Wan za'aju lidzalika, lan gulung kuming lidzalika litilka as-saikhah, mergo swara niku wau. Fa asbahu, akhire khamidin, mereka dalam keadaan khamidin. Pripun khamidin? La sauta, ora nek suarane neh bengak-bengoke, bubarkan, wis ora iso muni bubarkan. Ya, wala harakata, ora iso obah. Wala hayata, wis ora urip neh. Sehingga nih sabar. Kapan sampai sabar? Sampai ngidek, sampai melangkah, sampai mlebu mak bledeng dumateng swargane Allah. Disitulah berakhir kesabaran. Nek ning donya niku wis kudu sabar. Urip niku kudu urup. Lek ra duwe urup ya lereno dadi urip. Nggih. Mulane Nabi SAW dawakan was-sabru dhiya. Sabar niku dhiya. Dhiya niku cahaya yang disertai diiringi dengan panas. Mergo abote sabar. Nggih. Mekaten. Kita terusaken. Jadi Allah Ta'ala tidak perlu untuk menurunkan pasukannya, ngerutuk, menghancurkan para pendusta. Tidak perlu. Ya, kadang dengan suara petir menghancurkan mereka, suara malaikatnya menghancurkan mereka, gunung dikon wahing didik menghancurkan mereka, lempengannya digeser sedikit menghancurkan mereka. Ya, demikian dan seterusnya. Sebagian dari buminya diturunkan sehingga laut akan menghadirkan tsunami-nya, menghancurkan mereka. Artinya manusia itu sebenarnya dikepung dengan mara bahaya dari seluruh penjuru, sehingga tidak ada keselamatan kecuali mereka yang kembali kepada Allah. Ya, in kanat illa sayhatan wahidatan fa idzahum khamidun. Napa maksude khamidun? La sauta, wis ra nek suarane neh, wala harakata, wis ora nek obahe neh, wala hayata, maksude wis modar. Ya, demikian. Ba'da dzalikal utu, sak sampunipun penentangan wal istikbar lan kesombongan. Sing sombong di renek tipake. Menikolah menawi berhadapan dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kita terusaken. Wa muqabalatu, lan ngadepi, menyambut asrafal khalqi, makhluk sing paling mulya. Ora ana sing paling mulya kejaba para nabine Allah taala. Arhamal khalqi, makhluk sing paling sayang. Ora ana sing paling sayang kejaba para nabine Allah. Sehingga dengan penuh kesabarannya mereka membimbing, mengarahkan, mereka menuntunkan kepada jalan yang lurus. Ya, demikian. Bidzalikal kalamil qabih, bidzalikal kalamil qabih, kelawan ucapan sing elek. Ya, mereka dustakan, mereka anggap itu hanya sekedar bualan, mereka anggap itu sekedar ya kisah-kisah fiktif.
Ya. Nah, mereka katakan para nabi adalah orang yang terkena halusinasi. La ilaha illallah. Wa tajabburihim alaihim, dan penentangan mereka kepada para nabi dan utusan Allah. Nggih. Lajeng dipun dawaken ayat yang ke-30, qala Allahu mutarahhiman lil ibad. Allah taala dawuh mutarahiman ngesakaken lil ibad dumateng kawulane. Ya hasratan alal ibad. Duh rugine kangge kawula. Sinten sing rugi? Ma ya'tihim mir rasul. Tiyang sing ora ketekanan rasul illa kejaba kanu bihi yastahziun. Illa kejaba kanu wong sing ketekanan rasul bihi kelawan rasul iku yastahziun, bodo ngolok-ngolok. Enggak ada manusia yang paling rugi kecuali mereka. Maknanya apa? Keuntungan, puncaknya keuntungan adalah mereka yang menyambut para nabi dan utusan Allah dengan tangan yang terbuka, dengan hati yang menerima, dengan hati yang tunduk, dengan jiwa yang patuh, begitu dan seterusnya. Karena ketika disebutkan ya kehancuran dan sebabnya, maka diketahuilah keberuntungan dan sebabnya adalah lawan daripada apa yang disebutkan. Ya, kita ulang malih. Ya hasratan alal ibad, duh rugine kawula pripun ma ya'tihim sing tidaklah datang kepada mereka mir rasulin saking utusan illa kejaba kanu kaum niku wau bihi kelawan utusan yastahziun padha ngolok-ngolok. Maknane bejo gumayangan kangge wong sing ketekan utusan lajeng nyambut nampi ngikuti dumateng menapa ajakanipun para utusan. Ai maksudipun ma a'zama syaqa'ahum, ma betapa a'zama gedene syaqa'ahum kerugiane, wa atwala lan dawane inaduhum penentangane, lek nentang kok nemen-men, wa asyadda lan nemene jahlahum bodhone. Karena perlu diketahui tidaklah ada manusia yang memiliki akal yang standar kecuali dia akan mengetahui benarnya apa yang dibawa oleh para nabi dan utusan Allah. Sehingga mereka yang tidak bisa menerima benarnya apa yang dibawa oleh nabi dan utusan Allah adalah manusia yang paling BODOH. Ya. Sebab lek diarani bodoh ora patek pantes jarene. Ya wis BODOH. Nah, ya, makaten. Haitsu ngendikanu ana wong-wong mau bihadhihi as-sifati al-qabihah, duweni sifat sing elek niki. Napa niku? Ngolok-ngolok, ngelek-ngelek, mempermainkan para nabi dan utusan Allah. Ya. Allati ingkang hiya utawi dheweke. Apa itu? Mengolok-olok, ngelek-ngelek, mendustakan, menolak. Sababun merupakan sebab likulli syaqain kangge sedaya kerugian. Nggih. Wa azabin lan sebab sedaya azab. Wa nakalin lan sebab sedaya piwales sing elek. Hukuman itu semua sebabnya adalah maksiat. Ya, musibah itu sebab semuanya adalah maksiat. Tertahannya turunnya hujan dari langit sebabnya juga maksiat. Mandulnya mereka-mereka yang berpotensi hamil juga sebabnya adalah maksiat.
Ya. Gagal panen juga sebabnya adalah maksiat. Nah, adapun sebaliknya, ngrembakane bondo, berenai rezeki, ya, benai anak turun, sebabnya adalah ketaatan hamba kepada Allah Azza wa Jalla. Terjaganya nikmat yang ada, bertambahnya kemudian setelah itu berangkatnya adalah dari kesyukuran hamba kepada Allah dan keimanan. Ya, demikian. Ayat ingkang nomor 3 sampai 3 kali. Yaqulu Allahu Azza wa Jalla, Allah Ta'ala dawuh, ayat 30 sampai ayat 31. Ya hasratan alal ibad ma ya'tihim mir rasulin illa kanu bihi yasta'zi'un alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un. Alam ana ta yarau padha ningali anam ahlakna kam ahlakna, akeh banget, betapa banyaknya. Ahlakna sun wis hancur nih qablahum sadurunge wong-wong mau minal quruni, saking generasi-generasi, mulai dari generasi tertuanya, generasi kaumnya Nabi Nuh alaihissalam, kemudian generasi kaumnya Nabi Ibrahim alaihissalam, kemudian generasi kaumnya Nabi Musa alaihissalam, dan juga generasi kaumnya para nabi dan utusan Allah Ta'ala yang lain yang sudah dihancurkan oleh Allah. Kaum Ad, nah, kaum Samud, ya. Annahum sak temene kaum sing wis dihancurne dening Allah, ilaihim la yarji'un, marang wong-wong mau la yarji'un, ora iso balik. Ya, demikian. Yaqulu ta'ala, Allah Ta'ala dawuh, alam yara haula, alam ana ta yara padha ningali sapa haula wong-wong mau, wa ya'tabiru lan ngambil pelajaran biman qablahum kanthi anane umat sing sadurunge, minal quruni al mukadzibah, saking generasi-generasi pendusta. Fir'aun mendustakan, kaumnya Nuh mendustakan, kaum Ibrahim mendustakan, kaum Ad mendustakan, kaum Samud mendustakan, kaum Quraisy mendustakan. Ya. Allati ingkang ahlakaha ta'ala, ingkang Allah Ta'ala sampun menghancurkan mereka. Wa auqa'a biha iqabahu, wa auqa'alan Allah Ta'ala menjatuhkan biha kelawan kaum kolowau iqabahu akan azabnya. Wa anna jami'ahum lan sak temene sedayane qad bada wa halaka, qad bada musirna wa halaka lan hancur. Mana kerajaan Fir'aun? Tidak berbekas. Mana kerajaan, mana hartanya Qarun? Tidak tersisa. Ya, demikian. Wallahu ta'ala alam. Ya, falam yarji, mongko ora iso balik ila dunya marang dunya neh. Mereka tidak akan abadi. Ya. Walan yarji ilaiha ilaiha walan yarji ilaiha, lan ora bakal balik ning dunya. Mereka tidak kembali ke dunia dan tidak akan kembali ke dunia. Jadi kok enek wong cerita jare aku wis tau mati, dilebokne ning kuburan, terus digodho malaikat, terus bareng ngono diklumpukne karo rayap, saiki iso mara nang sampean cerita jelas umbluke. Ngono ki ya marane ning jamaah Yasin lho.
Jamaah Yasin yo ngrungokne karo manggut, cek gobloke. Lho zaman lek Yasin niku sing tok waca apa? Lho kok gak ngerti. Orang itu apabila sudah mati itu tidak akan kembali. Nggih. Wong obah ora iso. Mak jenit loloba, wong mati gak iso obah, Cak. Lek obah ngedeni bocah. Lek urip kon golek duit, masa piwulange Sunan mek gur kon golek duit, ayo keliru to. Nggih, kula sanksi dateng piwulange Sunan Bonang niku jare piwulange Sunan Bonang. Masa lek urip kon golek duit, ora kon ngibadah. Ya, demikian. Oleh-oleh mek gur payung muto. Ya. Nah, kita terusaken. Ya, jadi kita ulang lagi, umat para pendusta, ya, para pemusuh kepada Nabi dan utusan Allah sudah dihancurkan oleh Allah, dan satu pun di antara mereka tidak ada yang kembali dan tidak akan kembali. Ya, demikian. Sehingga kalau ada orang bercerita katanya dia pernah berada di alam kubur, empere wis ketok goroe. Empere wis ketok goroe. Urung dileboni omahe lho nggih. Empere tok wis ketok goroe. Minggu lek didedes ngono tambah ketok hapus-hapuse. Nggih. Nah, sehingga ini nasihat bagi para jamaah Yasin, bacalah ayat ini dengan seksama. Sesuk ben nek wong tamu jarine arepe cerita tau ning alam kubur, dengan mudah Anda mengatakan, "Kang kowe maca surat Yasin ora?" "Heeh, maca. Wacanan ayat iki." "Oh iya, lah kok iso balik kowe piye ceritane? Balikmu liwat ndi?" Apa balikmu buka lawang terus mulai terus iso balik ning kuburan neh mergo kadung kurukan? Ya. Demikian. Mantuke poconge ora usah dicepot. Dadi lek balik ra iso udar. Kita terusakan. Ya. Falam yarji ila dunya, ora iso balik ning donya, walan yarji'a, lan ora bakal balik. Nggih. Ilaiha marang donya. Wa sayu'idu Allahu. Allah taala bakal balik nih al jami'a sekabehane. Semua akan dikembalikan oleh Allah, para nabi, utusan Allah taala dan umatnya yang mendustakan. Khalqan jadida, menjadi makhluk baru. Allah taala berfirman, kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Kama kaya dini bada'na sun mulai awwala khalqin, awal penciptaan, nu'idu sun balik nih. Nabi dawuh, naam sliramu kabeh den bakit nih suk teng dina kiamat khufatan, dalam keadaan ceker. Khufatan iku ceker, ora sandalan. Jajal mulai sandalan sampean, liwate ngendi lek mulai? Liwat irung, liwat kuping. Ngono ki ya nek sing percaya. Di kisah Mahabharata ada yang lahir melalui telinga. Lak kopok telingane. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Lajeng orotan dalam keadaan udo. Maksudipun ora klamben. Lek klamben ya bingung nih, lek nyerimpet nggo klamben. Wong ketuban pecah bingung kok kudu disesar jarene wis pecah. Ketuban pecah kok 24 jam wis kudu disesar. Lek ora iso. Apa meneh dadak enek sing meret nih. Ketuban itu kan lunyu. Lunyune wis ilang. Gak iso metu, apa meneh keglibet napa klambi, lha ra iso metu to. Mbok mulai ya kelaran ghurlan dalam keadaan kuncup belum bersunat. Semua akan dibangkitkan demikian. Hanya para utusan Allah taala dan kaum yang dimuliakan oleh Allah
yang akan diberi pakaian kemudian setelah itu. Sehingga pakaian adalah kemuliaan bagi manusia. Ya, demikian. Ya, magaten. Wa yab'asuhum lan Allah taala bakil bangkitaken ba'da mautihim sasampune matine. Wa yahduruna lan bakal teka ngadep baina yadai ing ngarsane Allah. Gerem ra gelem, lewo ra lewo, mesti bakal ngadep dumateng Allah. Liyakumo supaya Allah Ta'ala ngukumi bainahum di antara mereka. Bihukmihi al-adli, kelawan hukumipun ingkang adil. Ingkang moho adil. Sehingga ini dina kiamat diarani yaumuddin sebab adil dina kiamat. Nabi SAW dawakan jelasakan sampurnane keadilane Allah Ta'ala benjing niku tengah akhirat. Wedhus sing duwe sungu ning dono biasa nggudaki wedhus sing ra duwe sungu sok ning akhirat diganti. Sing ning donya digudaki ning akhirat diwehi sungu kon genti nggudaki. Kula badhe tanglet lek wedhus dikisos lek menungso pripun? Nek menungso pripun? Luweh. Sebab dumateng menungso syariatipun bebanaken. Oke, makaten. Wallahu taala alam. Wa yab'asuhum ba'da mautihim wa yahduruna baina yadayhi ta'ala liyahkuma bainahum bihukmihi al-adl. Supaya Allah Ta'ala menghakimi di antara mereka bihukmihi kelawan hukumipun al-adl ingkang adil. Alladzi ingkang la yazlimu Allah Ta'ala mboten bakal berbuat zalim mithqala dzarratin walaupun sekecil apapun. Zarrah, sekecil apapun. Allah tidak akan berbuat zalim. Bahkan hadisul bitaqah, bukti akan kesempurnaan ilmu Allah, bukti akan kesempurnaan keadilan Allah, bukti akan Allah Ta'ala tidak akan berbuat zalim kepada seorang pun. Dan sudah pernah kita sampaikan, orang yang memiliki 99 buku catatan amal, semuanya sepanjang sebesar mata memandang, semua tertulis dengan amal jelek, amal jelek, amal jelek. Lalu Allah bertanya kepadanya, apakah benar ini semua kau lakukan? Betul ya Allah. Apakah para penulisku zalim padamu? Di mana mereka tidak catat kebaikanmu? Tidak ya Allah. Lalu Allah Ta'ala sebutkan, tidak ada kezaliman di hari ini. Lalu Allah Ta'ala sebutkan adanya bitaqah yang di dalamnya la ilaha illallah, sehingga Allah Ta'ala selamatkan dia dengan la ilaha illallah itu. Ya, alladzi ingkang la yadlimu Allah Ta'ala mboten bakal berbuat zalim mithqala dzarratin walau sebesar dzarrah pun. Wa in taku hasanatan, Allah Ta'ala dawuh, wa in lan ing yen to taku ono hasanatan, kok baik amale, bagus amale, yudhaifha, yakti Allah Ta'ala bakal melipat gandakannya. Niki sing penting, sing baku. Kudu dingerteni bahwa kebaikan dan amal soleh itu pakem muamalah Allah Ta'ala terhadap makhluknya adalah Allah melipat gandakan pahalanya. Sehingga ini Allah Ta'ala dawuh wa intaku hasanatan yudhaifha. Kalau amal mereka adalah amal baik, yudhaifha, yakti Allah Ta'ala bakal melipat gandakannya. Wa intaku hasanatan yudhaifha. Wa yu'tilan Allah Ta'ala bakal paling anugerah millatuhu saking ngarsane pun ajrun azima, ganjaran sing gede. Adapun kejelekan maka tidaklah akan dibalas kecuali setimpal dengan perbuatannya.
Itulah Allah Ta'ala, zat yang maha murah. Kemurahannya tidak bertepi, kebaikannya tidak berakhir, nikmatnya tidak terputus. Satu kebaikan yang dilakukan oleh hamba minimal Allah Ta'ala melipat gandakan 10 kali lipat. Man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha. Man sapane wonge jaa sing ngamalaken bil hasanati kanthi kesainan, falahu kangge piyambake asru amsalihha 10 kali lipatnya. Ya. Sampai 700 kali lipat, sampai lipatan tak terhingga. Kenapa? Anugerah Allah itu tidak berbatas. Wallahu ta'ala a'lam. Monggo azan rumiyin ya. Jadi di ayat ini disebutkan dan juga sebelumnya disebutkan tentang semua akan dibangkitkan oleh Allah dan dikembalikan kepada Allah. Ya. Nah, lajeng ayat ingkang salajengipun ayat nomor 33 sampai sak terusipun. 2 ayat kita baca. Wa ayatul lahumul ardul maitah. Ayat 33. Wa ayatun merupakan bukti tondo-tondo kekuasaan ingsun lahum kangge wong-wong mau. Napa? Al ardul maitah, bumi sing kondisine mati. Ahyainaha, sun paringi urip marang bumi niku wau. Wa akhrajna, lan sun ngedalaken minha, saking bumi sing asale kondisine gersang mati keruntang, habban biji-bijian. Faminhu, saking biji-bijian niku wau yakulun kabeh do iso mangan. Wa ja'alna lan sundatekne fiha ing dalam bumi jannatin kebun-kebun min nakhilin saking kurma wa a'nabin saking anggur wa fajjarna lan sun alirni fiha ning bumi minal uyun saking mata air saking sumber-sumber sing bodho mumbul sainggane diarani umbul. Nggih, 2 ayat. Ai maksudipun wa ayatul lahum merupakan tondo-tondo kekuasaan Allah lahum kangge wong-wong mau. Tondo napa? Alal ba'si ing atase anane hari berbangkit. Wan nusur lan anane hari pengumpulan, bahwa Allah Ta'ala akan membangkitkan, bahwa Allah Ta'ala akan mengumpulkan semua kita dihadirkan kepada Allah Ta'ala. Lah tandane napa oleh Allah Ta'ala kuwasa mbangkitaken kuwasa ngiring. Wal qiyam lan tondo atas bakal jumenenge baina yadayillah ing ngarsane Allah Ta'ala. Ya, inilah Allah Ta'ala yang maha sempurna dalam menjelaskan. Ketika Allah Ta'ala berjanji akan membangkitkan semua yang telah mati, Allah Ta'ala memberikan tanda-tanda dan bukti agar jangan sampai ada seorang yang sangsi bahwa Allah Ta'ala tidak punya kemampuan dan kuasa itu. Ya. Lil jazai dipun bangkitaken lil jazai kangge dipun paringi piwales alal amal ing atase amale dhewe-dhewe. Endi buktine? Hadhi utawi iki al ardul maitatu, bumi sing kondisine mati. Allati ingkang anzala Allahu 'alaiha al matar, ingkang Allah Ta'ala tumurunaken udan ing atase bumi. Sehingga Allah Ta'ala dawuhaken bar dicebloki banyu teko langit ihtazzat warobat wa ambatat. Bumi ini keceblokan banyu teko langit ihtazzat bedodok warobat mongkrok wa ambatat baru menumbuhkan. Ini isyarat tentang begitulah cara olah tanah. Bajaan gemburno tu ono banyu baru
duri. Ya, lemah garinge, ya, garinge sering, ya, klingking atose kaya watu ditanduri. Saged urip napa mboten tandurane? Ya ora mungkin. Nah piye carane nandur? Niku lho contone sing didhawuhi dening Allah taala. Fa idza anzalna 'alaihal ma'a ihtazzat wa rabat wa ambatat. Ben iso nguwohne nukulne pripun? Gemburna tanah. Olah alik lemai. Ya, kasih air pasti akan menumbuhkan biiznillah. Hadi utawi iki al ardu bumi al maitah allati ingkang azzalallahu 'alaihal matar. Allah taala numurnaken udan atasnya. Fa ahyaha mongko Allah taala paring penguripan ing bumi ba'da mautiha sakwise matine bumi, sakwise gersange bumi, sakwise garinge bumi. Wa akhrajna lan sun ngedalaken minha saking bumi habban biji-bijian. Biji suketeki ya tukul, biji kremah ya tukul, biji krokot ya tukul, biji bayem ya tukul ya meradak. Bahkan nyuwun sewu, biji kapasan ya tukul, biji santriet ya tukul, sehingga ini tebule gak diklentek ya bek, digulung karo santriet karo kapasan, sidone panen tebu mboten sida panen tebu, panene kayu. Nah tebune dadi kayu mati, ya makaten. Fa'ahya mongko Allah taala nguripaken ba'da mautiha ing bumi ba'da mautiha sak sampune matine. Wa akhrajna lan sun ngedalaken minha saking bumi habban biji-bijian. Faminhu saking biji-bijian niku wau yakulun kabeh do mangan. Min saking jami alnas asnafiz zuru berbagai jenis tanaman, bahkan ceplukan barang ya malih tukul. Kapan lek kuna nandur ceplukan kok malih tukul? Allah taala sing nandur. Nggih. Mekaten. Ulune bumi niku Allah taala sing nandur. Sehingga manusia itu berserikat di dalam ulune bumi. Napa niku ulune bumi? Suket. Boten berhak sampean iki ora lah diriti iki mahku ora berhak. Kejaba lek tok pageri. Ya, demikian. Kenapa? Lek ora tok pageri berarti siapapun boleh mengambilnya. Manusia itu berserikat di dalamnya. Dalam ulune bumi sing jenenge suket. Ya. Wa min jami'i asnafin nabat lan saking berbagai macam jenis tetanduran. Allati ingkang takuluhu sing tok pangan. Naam. Allati ingkang takuluhu an'amuhum dipangan karo kewane. Ya mungkin sebagian ngomong aku ora mangan biji-bijian, heeh. Pangan apa? Daging. Lah wedhusmu sing dipangan apa? Suket. Lah padha ta? Sehingga sebagian dari orang mengatakan daging kambing itu adalah fermentasi sempurna. Salah orang mengatakan makan daging kambing itu bisa mengakibatkan darah tinggi. Itu salah sebagian. Salah saja dalam pola memakannya. Nah, ya, begitu dan seterusnya. Karena dia memakan hal-hal yang bermanfaat sing sama ndak iso mangan langsung. Suket-suketan ya bermanfaat toh nggih. Sama ndak perlu mangan kuwi kabeh, wis dipangani karo wedhus dadi daging wedhus ya panganan. Ning kulu wasrabu wala tusrifu. Lek tusrifu ya akhirnya ya apa yang terjadi. Salah orang mengatakan daging kambing itu penyakit, itu salah. Betulnya dia adalah obat. Ning kulu wasrabu wala tusrifu. Ya, demikian. Wallahu taala. Allati ta'kuluhu an'amuhum sing dipangan karo kewane.
Wa ja'alna lan sun dadekne fiha ning bumi uga ai maksudipun fitil kal ardi al maitah, bumi-bumi sing mamangane tandus, mamangane mati, mamangane kering kerontang. Jannatin ai basatin, kebun-kebun. Fiha tengriku asjarun katsirah, wit-witan sing kathah. Khususon luweh-luweh malih an-nakhil, kurma wal a'nab lan anggur, alladzani ingkang kekalihipun huma utawi kekalihipun iku asraful asjar, wit sing paling mulya. Dikatakan kurma pohon yang paling mulia karena uripe dawa. Uripe kurma dawa. Ya. Saingane zaman dhisik nyuwun sewu lho nggih. Kowe nandur kambil nyamo to mbahku ngusarepe mati. Aku ora nandur kangge aku oleh, aku nandur kangge anak putu. Kurma nggih ngoten. Ya, termasuk pohon yang kita tanam. Selagi buahnya dimanfaatkan, maka kita akan mendapatkan pahala dengannya. Jadi urip ini lek ison ninggalno tipak, walaupun tipak emek gur wit pelem, ya. Walaupun tipak emek gur wit nongko, walaupun tipak emek gur wit kerambil, walaupun tipak emek gur wit, kenapa? Selagi buahnya dimanfaatkan, engkau akan mendapatkan pahalanya. Ya, demikian. Wallahu taala alam. Ya, pemon nandur wit-witan cekak-cekak umure ya ora apa-apa. Ning aja lali ninggalne wit-witan sing dawa umure. Bab disebutkan dalam hadis termasuk di antara sesuatu yang tetap mengalir pahalanya adalah pohon yang mereka tanam. Juga sungai yang mereka alirkan. Begitu dan seterusnya. Selagi irigasi itu dimanfaatkan, ya, sejauh mana air itu bisa sampai, seluas apa areal itu bisa diairi, maka yang bersangkutan akan mendapatkan pahalanya. Duh, mau muslim ini gitu, manusia produktif, ya. Wallahu taala alam. Manusia pembangun peradaban, ya. Kalah orang yang mereka katakan untuk pangan kami berkarya, untuk akomodasi kami berkarya, kaum muslimin untuk segalanya kami berkarya. Ya, demikian. Ya. Wa fajjarna lansun ilekne fiha ay fil ardi ning bumi minal uyun, saking sumber-sumber. Dados ini semua adalah merupakan bukti kemahakuasaan Allah akan adanya hari berbangkit. Allah Maha Kuasa menghidupkan bumi setelah matinya, setelah kering kerontangnya. Bahkan sumber-sumber pun muncul. Ya, aliran-aliran sungai pun juga mengalir. Tetumbuhan pun juga menjadi hijau. Semuanya menampilkan keelokannya dan juga manfaatnya bagi makhluk. Maka ini semua adalah merupakan tanda kemahakuasaan Allah Subhanahu wa taala untuk mengembalikan manusia setelah matinya untuk dibangkitkan kembali dan dimintai pertanggungjawaban. Ayat ingkang nomor 3 gangsal. Liyakulu min samarihi, liyakulu supaya domangan, min samarihi saking woh-wohane, ya. Wa ma amilathu aidihim, ya. Wa ma amilathu lan saking apa-apa sing diusahane aidihim, tangan-tangane wong-wong mau. Sebagian ada yang menafsirkan lan sementara mereka tidak berbuat dengan tangannya. Artinya adalah di antara buah-buahan itu ada yang dari pohon itu sudah langsung siap saji. Contohnya apa? Pelem, langsung dipangan kena, mboten kena. Ceplukan dirah langsung dipangan kena gitu. Nongko dirah langsung dipangan kena.
jambu dirah langsung dipangan kena. Menungso enten usahane mboten blas to. Kurma nggih ngoten dipangan langsung kena, anggur dipangan langsung kena. Sehingga kalimat wama amilat aidihim ma di sini adalah nafiyah, sementara mereka tidak berbuat dengan tangan mereka. Ngerti nggih? Afala yaskurun, wis diwehi kaya ngene akeh, kaya ngene jembare, kaya ngene turahe. Afala ana ta ora yaskuruna padha gelem syukur. Nggih. Ai maksudipun ayat nomor 35. Ja'alna fil ardi sun dadekne ning bumi tilkal asjar wit-witan niku wau. Wan nakhilan wit kurma. Wal a'nab lan anggur liyakulu supaya padha mangan min samarihi saking woh-wohane kutan ana kalane dadi bah makanan pokok. Bab nyun sewu lek wong Jawa to panganane napa pangupa jiwa. Lha nyapa? Lah panganane upama mulane lek nyambut gawe golek pangupa jiwa. Lek wong Arab ora. Panganane kurma lek golek nyambut gawe jenenge napa? Pakurma jiwa. Nggih. Liyakulu supaya padha mangan min samarihi saking woh-wohane. Dimakan sebagai apa? Kutan, enek sing dimakan langsung jadi makanan pokok. Contone kurma, contone gabah, dipangan sing jenenge beras, jagung, telo. Niki makanan-makanan pokok. Nggih, jagung nggih mangan pokok. Nyun sewu teng daerah Sulawesi niku biasa sarapan jagung tok. Nggih, jagung gek digodhog tok. Dipangan karo iwak iki piye carane? Ya wis ngono kuwi carane. Lek wong Jawa kira-kira tingak-tinguk bar iki nek sego ora, ya kuwi panganane ora nek eneh ngawan. Ya, demikian. Kita ulang malih. Di antara buah-buahan yang mereka makan, ya, kutan itu ada yang berfungsi sebagai kut. Apa itu kut? Bahan makanan pokok. Wa fakihatan lan enek sing dadi buah. Jenenge gedang niku ya buah, digeget bar madang. Nggih. Jenenge rutop itu juga buah. Ya, jambu juga buah. Wa uduman lan enek sing didadekne sayur. Nggih. Nah, contohnya napa? Blonceng, bliwah, labu, koro, lan sak pituru dipun godhong telo. Nah, iki sebagai uduman. Waladzatan lan enek sing dadi bumbu. Lazah niku sing dadi ngenakne. Contone bawang brambang, contone lombok dadi pedesane, gitu. Contone jahe dadi sedepe. Nah, contone keningar dadi bumbune, begitu dan seterusnya. Jadi Allah Subhanahu wa taala sudah menciptakan dengan sedemikian sempurnanya. Nah, ya, makaten. Waladzatan. Walaysa lahum wal halan keadaane anna dzalika as-samar sak temene woh-wohan niku wau ma'amilat aidihim. Niki penafsiranipun, maksudipun laisa lahum fihi sun'un, laisa ora ana lahum kangge menungso fihi ing dalem buah-buahan niku wau sun'un usaha walalan ora uga amalun amalan. Kurma tok jarne lek wayah mateng ya mateng langsung tok pangan. Ora kok sampean dadak nggawa geni tok ububi ben kemampuh ora iso. Niki kula namung cerita nggih. Ya, di daerah Jazirah Arab itu namanya kurma itu bisa mateng sedemikian rupa enaknya. Lah nyapa? Neng kono ki neng kene ora enek barangi. Apa itu? Angin yang panas dengan udara yang kencang. Jadi udaranya mengandung panas sehingga nih kurma niku iso kemampu. Sampeyan nandur kurma ning iki duka kula dereng natos dolan ning daerah sing cirase
kurma tropis, kira-kira apa ya iso ya seperti kemampuan kurma neng kono. Saya yakin tidak bisa, karena memang kurma itu adalah memiliki perlakuan khusus agar dia bisa kemampuh begitu dan seterusnya. Wallahu ta'ala alam. Ya demikian, sama ndak perlu dadak ngububi ya, sehingga ngububi bar diububi disemprot karo kipas cek enek panase terus rumangsamu iso mateng kurma nang kene, paling dipangan ya ora iso ya kon enak kaya kono. Kenapa? Karena memang demikian. Ya. Demikian juga jenenge uwi, nyuwun sewu. Uwi niku ramdemene uwi kok Tuban, masyaallah, manis enake kenyil-kenyile, subhanallah. Sana ndadak mbumboni ning jero ora ngono iki. Ndak, tok tandur tok tinggangale Allah taala wis ngono. Wallahu taala alam. Ya, bahkan nyuwun sewu sebagian dari jagung itu ada jagung yang luar biasa enaknya, walaupun saya belum pernah makan jagung dari Sulawesi digodhog enak jarene sing tahu mangan ditandur nang kene jare jagung kuwi gak iso kon kaya kono jarene mungkin cerita kok nggih. Demikian juga nasi yang dari Jepang itu, orang-orang Jepang itu tidak mau makan nasi dari nasi kita, benar Pak Sandi? Hah? Sama nggih? Enggak, bukan mereka membawa dari Jepang sana nasinya. Ya, karena memang randemennya makanan kita itu berbeda. Wallahu taala alam. Jajal saiki nyuwun sewu, jenenge lombok. Sampeyan tahu ngecat lombok? Lombok, sampeyan tahu nyuntik aroma pedes di lombok? Wallahi, tanpa usaha kita Allah taala sudah siapkan semua yang kita butuhkan. Gitu betul. Bahkan zat pewarna makanan Allah taala wis nyiapnya pandan warna, gitu betul. Sama ndak nyiapnya cat dan seterusnya. Ora ta. Sehingga ini Allah taala mengatakan wa ma amilat aitihim, sementara mereka tidak berbuat apa-apa, sudah terima jadi. Okay. Telo sing mau wedhuk enake kaya ngono, sama ndak perlu dadak gawe adonan piye engko ben dadi telo kaya ngono, ndak iso sampean. Nggih. Wallahu taala alam. Ya, demikian. Manisnya jeruk sama yo ndak dadak nyontek ben rasanya luar biasa. Tidak. Ya. Saat ini nyuwun sewu jenenge pelem, rasane reno-reno bervariasinya. Kuwi usahane awake dhewe napa Allah taala sing ngersane. Tebu niku ya ngono, rasane legine tebu ya bervariasi bermacam-macam. Ya. Demikian dan seterusnya. Bawang ya ngono, sini bawang bombay karo bawang pre niku ya sejene. Karo bawang sing jebolane teko daerah Nganjuk karo liyane niku sejene. Wallahu taala alam. Siapa yang menjadikan semua itu? Allah Subhanahu wa taala. Ikan juga begitu. Ikan selatan dan ikan utara itu berbeda rasanya. Nah, wallahu taala alam. Oh, sapi ya ngono, dagingnya sapi diopeni neng kene karo dagingnya sapi cul-culan neng Bali. Ya, niku seje. Ya, kenapa randemen masing-masing sapi dagingnya itu berbeda? Beda. Niku usahane menungso napa sanes? Sama sekali. Ya, wa ma amilat aidihim. Tangan-tangan mereka sama sekali tidak berusaha sehingga bisa merubahnya. Ya. Afala yashkurun, tidakkah mereka bersyukur? Ai maksudipun man dumateng zat ingkang syaqalahum giring lahum kangge menungso hadhihi ni'mata, nikmat niki sing nekakne nikmat niki sing dadekne nikmat niki wa asbagholan nyampurnane elihi mengatasi menungso ya. Nah min judihi saking kelomanane Allah wa ihsanihi lan kebagusane Allah. Allah taala niku maha lomo.
lumurita ya bakal diparingi rezeki. Nggih napa mboten? Oh. Kodok bangkong sing terjebak di dalam sumur mati diparingi rezeki mboten? Paringi rezeki mbuh carane Allah Ta'ala yang mendatangkannya. Kenapa? Karena Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Ya Allah, mau jembar panjenengan niki dawuh para malaikat. Mau jembar panjenengan kulla syai'in sedayane rahmatan kanthi rahmati panjenengan wa ilma lan ilmune panjenengan. Semua yang ditahu oleh Allah dirahmati, semua yang dirahmati ditahu oleh Allah Ta'ala. Tidak ada sesuatu yang ada kecuali semua mendapatkan rahmat dari Allah Azza wa Jalla. Afala yashkurun. Ya, ma kelawan menopo bihi dengannya tasluhu umuru dinihim dunyahum, dadi bagus urusan agamane lan urusan dunyane. Semua ini adalah nikmat yang mengharuskan adanya kesyukuran. Alaihissalladzi onoto ora zat ingkang ahyal ardo wis paring penguripan ing bumi ba'da mautiha sakwuse matine bumi fa ambata mongko Allah Ta'ala tukulaken fiha ing bumi az-zuru tetanduran wal asjar lan wit-witan. Zuru niku tanduran-tanduran cendhek, asjar niku tanduran-tanduran taunan dhuwur. Kata dia tengriku enten sing jenenge klengkeng, tengriku enten sing jenenge matua, rasane meh padha ning ya sece. Ngoten nggih. Tekstur wite ya ora padha. Nggih, wallahu taala alam. Wa auda'alan Allah nyiapaken fiha teng bumi. Ya. Nah, lazidzus simar, tetumbuhan-tetumbuhan ingkang enak-enak. Nggih. Wa azhara dzalika al-janiyya min tilkal ghusyun. Wa azhara lan Allah Ta'ala ngetokne dzalikal janiyya segere niku min tilkal ghusun saking pang-pangipun. Ya. Nah, al-jani niku buah-buah segar biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Nah, zat sing iso nekakne, zat sing iso nguripne, bumi setelah matinya menumbuhkan semua tetumbuhan, membuahkan semua buah-buahan, menghadirkan semua nikmat biqadirin ala ayyuhyiyal mauta. Bukankah dia maha mampu untuk menghidupkan semua yang mati? Jawabanipun apa? Bala, leres. Innahu ala kulli syai'in qadir. Sak temene Allah ala kulli syai' ing atase segala sesuatu qadirun maha kuwasa. Ya. Ayat ingkang salajengipun, ayat ingkang nomor 36. Subhanalladzi maha suci Allah Ta'ala zat ingkang khalaqal azwaja wis nyiptakne al azwaja pasangan-pasangan. Allah menciptakan semua yang berpasang, kullaha sekabehane makhluk semuanya adalah genep. Artinya genep napa? Mesti enten pasangane. Mimma saking tumbitul ardu sing ditukul nih kalih bumi. Pembahasan pertama sebelum ini adalah tetumbuhan, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan pertama kali berpasang-pasangan adalah tumbuhan-tumbuhan yang ditumbuhkan oleh bumi. Jenenge enek sing pedes, mesti enek sing legi. Gitu mboten? Gitu mboten? Nah, sing pedes napa? Lombok. Sing lagi napa? Kathah. Yo tebu, yo kates. Ya. Begitu dan seterusnya. Enek sing cendhek, enek sing dhuwur.
enek sing tegak, enek sing merambat. Enek sing dadekne weteng niku anyep, adem, penak. Enten sing dadekne weteng niku panas. Lho, saestu niku. Nah, wallahu taala alam. Itulah makna khalaqal azwaja kullaha. Nggih, mimma tumbitul ardu, saking apa sing ditumbuhne dening bumi. Wa min anfusihim, lan saking awakmu. Wa mimma, lan saking apa-apa layak lamun sing menungso ora ngerti. Sing jelas kabeh makhluke Allah niku berpasang-pasang, mulai dari tetumbuhan, mulai dari sampean, mulai dari barang sing sampean ndak iso teko mikire. Sedaya makhluk niku enek pasangane. Enek ngesor, enek dhuwur, enek ndek, enek dhuwur, enek ayu, enek ora patek, enek ganteng, enek rodok. Aja elek, rodok ngono ae. Bab sing jarene elek jare bojone pangah ganteng kok. Nggih. Nah. Mimma tumbitul ardu. Nah. Dipun jelaskan ini, subhanalladzi khalaqal azwaja, ai maksudipun al asnaf, berbagai jenis, kullaha sekabehane. Mimma saking menapa kemawon tumbitul ardu, sing ditukul nih karo bumi. Fanawwa fiha, mongko Allah taala membagi dalam jenis-jenis yang bervariasi. Minal asnaf, saking variasi-variasi kelompok-kelompok yang berbeda. Enek sing kaktus uripe ning barang-barang sing garing, enek sing lu and mud uripe ning barang-barang sing teles. Nggih. Mekaten. Enek sing uripe ning tempat-tempat adem, contone kembang ponco warna. Ning kene iso apa ora? Warnane memang iso dadi ponco, ya ora iso. Kula dereng ngantos nyawang lan ningali ponco warna niku lek ning daerah panas ya metune ya warnane kathah. Nggih, mekaten lan sak piturute. Enten pohon-pohonan sing uripe ning daerah panas. Nah, nggih. Demikian. Yang jelas Allah taala menciptakan di media hidup tetumbuhan dan makhluk yang sejalan dan cocok dengannya. Ya. Mimma saking tumbitul ardu, sing ditumbuhne bumi, fanawwa afihal asnaf, ma ya'suru ti'dadu, manapa sing ya'suru angel ti'dadu diitung. Aja sampean hitungan ning ngarepune nek sawah nggih. Hitungan jajal tandurane pira kabeh, jenis apa ae. Ra iso sampean nyapa rasa-rasa no. Untuk kanggo ngarit tak kon ngitung ya gah, paling dititeni iki senengane wedhus iki ora patek, seneng sing dibabat sing disenengi. Engkon ngitung sik ya wegah. Mulane didhawuhi teng mriki mimma tumbitul ardu niku napa mawon angel diitung. Nggih. Nah saiki kedokan ngajeng niki jajal hitungan wite sing ning kono apa ae angel. Apa meneh sampean mlangkah ning kedokan liyane. Bab masing-masing kedokan niku ya nek wit-witan sing kira-kira ning tempat liyane ora enek. Ning kono ya nek kewan sing kira-kira ning tempat liyane ora enek. Sebab setiap media hidup itu sudah ada makhluk hidupnya. Mulai dari makhluk hidup yang di daun-daunnya, mulai dari makhluk hidup yang di batangnya, mulai makhluk hidup sing panggene ning ngesor sing jenenge oyote. Niku Allah taala sudah nyiapi. Nah, wallahu taala alam. Kita terusaken. Min anfusihim, lan termasuk sing bernapa wau? Berpasangan anfusihim, diri mereka. Fanawwa'a hum, mongko Allah taala ndadekne jenis menungso ila marang zakarin wa unsa, enek lanang enek wedok gitu. Nah
Ya. Wa qasawa nam. Wa faraqa baina khuluq khalqihim, lan Allah taala beda-bedane baina khalqihim antara penciptaan mereka. Enek sing dhuwur, enek sing rada endek, enek sing plencung, enek sing util-util. Gitu. Enek sing pautih kaya kapas, enek sing nyuwun sewu ireng gales. Saengene lek peteng-petengan sing ketok mek gruntune tok. Enten kathah ngoten niku. Bahkan mereka punya semboyan, the black is beautiful. Niku sing ngomong kula, rencang kula saking Prancis, istrinya dari Senegal. War rabi karo wong ireng lha nyapa, the black is beautiful. Lho buktine anakku gales. Ya. Demikian. Ya, demikian. Wa khuluqihim lan akhlake, watake niku ya kabeh enek gandengane. Enek sing lomo, enek sing medhit lan cetil, gitu. Enek sing prengat-prengut, enek sing mesem. Nggih. Enek sing galak, enek sing sabar. Enek sing grabyak, enek sing sewot. Ini semua itu adalah pasangan. Nah biasane sing wedok tarter, sing lanang ya biasanya rada meneng. Nyapa lek padha tere, halah barang-barang pecah. Lek gak percaya jajal delokon pasanganmu dhewe. Tadi kita terusakan. Allah Ta'ala jadikan masing-masing berpasang-pasang. Ya. Wa ausafihim lan sifatipun adzahirah sing ketok. Sifat sing ketok, enek sing irunge mancung, enek sing irunge padha karo bongkok disendekne gunung pisan. Lha pripun? Gunung enek sing linci mboten entuk sendekne bongkok, ya rada pesek kaya contone awake dhewe niki. Nggih. Nah niku sifat dhahirah. Wal batinah lan sifat-sifat sing tersembunyi. Contohnya pelembut, enek sing kasar. Ada yang beriman, pasti ada yang kafir. Ada yang ahli taat, pasti ada ahli maksiat. Memang Allah Ta'ala ngersakaken enek sing apik, enek sing elek. Mulane bahagia, syukur kudu dumateng Allah Subhanahu wa taala didadekne wong sing apik. Ora usah dadak takon yang Allah Ta'ala, nyapa ya Allah kok kaya didadekne elek. Ya syukur sampean dadekne wong apik, ora dadekne wong elek. Ya, mengatakan wallahu taala alam. Contohnya lek enek masalah dunia sing nyenengne, kuwi tok adae apa sampean tok wehne wong liya? Tok adae to, mulane syukur didadekne wong sing apik. Kita terusaken. Ya. Demikian. Wa mimma la ya'lamun termasuk sing didadekne berpasang-pasang dening Allah Taala. Wa mimmalan apa la ya'lamun sing mereka tidak mengerti, tidak mengetahui. Kula badhe tanglet, sing ora dingerteni awake dhewe luwih titik napa luwih kathah? Luwih akeh tek tenan. Yang tidak kita ketahui jauh lebih banyak. Neng darat tok, sekitar kita banyak yang kita tidak tahu. Bagaimana dengan lautan yang luasnya, yang dalamnya, yang variasi tumbuhannya, yang variasi binatangnya luar biasa. Memang Allah Ta'ala sudah mengatakan subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim napa terus wa mimma la ya'lamun. Kabeh niku didadekne pasangan supaya ngerti le Allah Ta'ala niku maha suci, ndak membutuhkan pasangan. Ya. Ai maksudipun minal makhluqat saking makhluk allati ingkang qad khuliqat ingkang sampun kacipta wa ghabat an ilmina ning kita ora ngerti yang Allah Ta'ala ciptakan dan kita tidak tahu
jauh lebih banyak dari apa yang kita tahu. Jangan jauh dari kita, di tubuh kita berapa bakteri yang Allah Ta'ala ciptakan. Berapa bakteri yang Allah Ta'ala ciptakan di jari jemari kita, kemudian juga di perut kita, kemudian di usus kita. Semua itu ada bakteri-bakteri yang menguntungkan. Demikian juga berapa jumlah cacing di tubuh kita, dawane sepiro, sifate kaya ngopo, ya ora ngerti to awake dhewe. Mulane ngerti ya lek di sana ada makhluk yang kita tidak tahu, kita tidak bisa mengungkapkan tentangnya. Yang jelas semua makhluk dijadikan oleh Allah Ta'ala berpasang-pasang. Ya, demikian. Kita teruskan. Fa subhanahu wa ta'ala, maha suci Allah lan maha dhuwur maha tinggi, antakuna lahu syarikun, ing yen to kangge Allah Ta'ala sekutu, au utawa zahirun, kangge Allah Ta'ala penolong. Sebab napa? Sedaya niku makhluk sing nyiptakne Allah. Eneke mergo Allah Ta'ala ngenekne. Lah kok arepe nulung Allah piye? Au utawa awinun, ing yen to kangge Allah Ta'ala penolong, au utawa wazirun, kangge Allah Ta'ala wazir. Allah ndak mbutuhne wazir, Allah ndak mbutuhne penolong, Allah ndak mbutuhne pembantu. Au sahibah, utawa bojo, Allah Ta'ala ora butuhne bojo. Ning kula kalih jenengan butuhne bojo untuk melestarikan jenis manusia. Wong lanang niku ora bakal genep kejaba kanthi wong wedok. Mulane wong Jawa ngomong lek pasangan niku jenenge garwa, sigarane nyawa. Mergo genepe wong lanang kanthi wong wedok. Nah, au utawa waladun, Allah Ta'ala maha suci kalau Allah Ta'ala memiliki anak. Au utawa samiyun, lek Allah Ta'ala memiliki tandingan. Au utawa syabihun, maha suci Allah apabila Allah memiliki yang serupa dengannya. Sehingga Allah Ta'ala meniadakan semua itu dalam yang harus kita yakini, diserimpulkan dalam satu surat yang ringkas ning cekak tur aos, surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inilah akidah kita. Ya. Au utawa masilun, bandingan, fi sifati kamalihi, ing dalam sifat-sifat kesempurnaane, wa nu'uti jalalihi, lan ing dalam sifat-sifat keagungane. Au utawa yu'jizuhu syai'un yuriduhu, Allah maha suci lek Allah Ta'ala ora mampu marang perkara sing Allah kersane. Siji sing kudu diyakini, lek Allah Ta'ala maha sampurna, lek Allah Ta'ala fa'alun lima yurid, maha nglaksanakaken napa kemawon sing Allah kersakaken. Wallahu Ta'ala a'lam. Ya, demikian. Menika mbok bilih ingkang saged kawula aturaken wonten ing dalu menika ayat 37 dan seterusnya, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah yang Allah Ta'ala sapa kita dengannya, insyaallah badhe kita waos wonten ing pertemuan ingkang ngajeng. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.